Kasumbul Bopo Hendra Prasojo SKN dalasan Bopo Taufik Bagus Ismujati SIP MAAPD. Rawuhipun temanten sarimbit dalasan keluarga Agung Bisan badhe sinubagio yasan dalem Sri Susuhunan Pakubon ingkang jumeneng kaping 8 ladrang wilujeng laras pelok padat bareng. Sumangga. Sarimbit dalasan keluarga saking Ngayogyakarta. Sampun satata jumeneng Bapak Wasibanto Sarjono Seni Magister Seni. Kasumbul Bapak Gibran Raka Buming Raka dalasan Bapak Bobi Nasution. Angapit-apit Bapak Ibu Joko Widodo ingkang ing rikalenggan menika kepareng badhe nampi menggah sowanipun
putra temanten Sarimbit Bagus Kaisang Pangarep kaliyan Roro Erina Sofia Gudono. Ingkang kepareng hamasrahaken Bapak Agus Prasetyo Sarjana Seni Magister Seni ingkang kepareng nampi saha nanggapi Bapak Wasi Bantolo Sarjana Seni Magister Seni. Dumateng Bapak Agus Prasetyo Sarjana Seni Magister Seni jumeneng sumulih sarira Ibu Dr. Anda Hajah Sofiatun Gudono MSI Akuntan wekdal saha sasana kula aturaken. Sumangga. Puji syukur konco ngarsa Gusti sowan mangka dadya tuta Ibu Sofiatun Prayate Sukorno trusing kalebu Bapa Joko Widodo Myangkarwi manunggal tetunggalan sineksen pro Roro Erina Gudono Dahup Lantian Kaisang Pangarep Nenggi Kyo boyong kali iro ayu rahayu Ora Kakang Putri Imang Dewi Bapak ing tata cara munduh mantu kapuraken kanthi tata cara kebiyokan ingkang katindakaken dening panjenenganipun Ibu Iriana dumateng kemanten Sarimbit murid ilebihna saking Reridu ingkang mapan salebetipun tindak saking kayodhokan tumuju ing Loji Gandrung. Salajengipun Ibu Iriana paring unjukan toya yanjang. Mugi-mugi sucining lair batos kemanten Sarimbit hamba baro berkah
saking Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Bapak keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Peputra soleh solihah ginanjar rezeki ingkang barokah halalan thayyibah. Salajengipun panjenenganipun Bapak Joko Widodo kaliyan garwa ngampil singgung kaskepaten dumateng temanten sarimbit. Anjur dina pamuji murih jumbuh kang sarwa binayuh sembodo kang jinangka lestari hasiki kang esti bagya mulya sapargi-margi piguna tumrap sedaya manungsa peputra soleh solihah ingkang minangka satriyaning utami piguna tumrap bangsa negari agami lan keluarganipun. Mundhuh mantu ing rikalangan menika kalajengken tumapak ing tata cara tanggul utawi tamu murih tulung tegak turun saking panjenenganipun Bapak Ibu Joko Widodo. Satemah wonten ing gesang budaya tansah manggih bagya mulya tebih saking rubeda nirbaya ing sambutan. Hanjang kepi tata cara adat ailipun Bapak Joko Widodo kaliyan garwa anampi sowanipun bagus kaisang pangarep amboyong ingkang garwa Purnama Erina Sofia Gudono putri tularanipun Bapak Profesor Haji Muhammad Gudono kaliyan garwa temanten sarimbit kepareng badhe nindakaken tata cara sungkeman utawi pangabekten pradadi sing lampah kasumanggaaken dumateng panjenenganipun Ibu Sri Bekti Nawati dalasan Bapak Yoyok Subandrio ingkang dipun sungkemi ingkang mongkos pisan mangke Bapak Ibu Joko Widodo salajengipun sungkem wonten ngarsanipun Ibu Dr. Anda Hajah Sofiatun Gudono MSI Akuntan. Sukoasih minangka pakurmatan tata cara sungkeman utawi pangabekten. Sungkeman utawi pangabekten mujudaken tata cara sungkemipun temanten sarimbit dumateng Rama ibunipun minangka tandha bekti mituhu wonten ing tata cara menika ingkang ongkos pisan temanten ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sing tresnanipun Rama Ibu wiwit nalikanipun tasih wonten ing Gua Garba dipun lairaken ngantos dipun entasaken ing rikalangan menika kebak raos welas asih lan ingkang angka kalih
nyenyadang donga pamuji. Mugi-mugi anggenipun sami gesang bebrayan tansah manggih atut runtut reruntunan ngantos kaken-kaken ninen satemah manggih sakinah mawaddah warahmah janggeping tata cara adat sunggeman temanten nyuwun pangapunten awit sedaya dosa kalpatan ingkang sampun dipun tindakaken ingkang sedayanipun damel kirang renaning panggalih andalipun Rama ibunipun malah dumateng para sederekipun pramila lumantar tata cara adat sungkeman ing rikalenggan menika saestu panjenenganipun Bapak Joko Widodo hakalian garwa Ibu Iriana saha Ibu Dr. Anda Hajah Sofiatun Budono MSI Akuntan paring donga pamuji lega lila hanampi anggenipun sami jejodohan Bagus Kaisang Pangarep kaliyan Loro Erina Sofia Budono mugi manggih rahayu wilujeng niskala nir ing sambekala. Para rawuh kakung putri Bagus Kaisang Pangarep mujudaken putra wuragil saking Bapak Joko Widodo hakalian garwa lan ing rikalenggan menika anggenipun dhaup kalayan Roro Erina Sofia Budono minangka ingkang pungkasan anggenipun Bapak Joko Widodo hakalian garwa kagungan kersa mantu. Pramila ing rikalenggan menika badhe dipun wonteni tata cara tumplak punjen anenggih tumpak punjen. Pratiti sing lampah kasumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Yoyo Bandrio dalasan Ibu Bekti Nawati Al-Hajj ingkang kasuwun hangolos duwung temanten panjenenganipun Bapak Agung ingkang lolos dumipun Mas Gibran Raka Buming Raka serta Muhammad Rengga wondene ingkang lolos dumung Mas Bobi Nasution serta Rahmat kapurwakan kanthi aturipun Mas Gibran Raka Buming Raka minangka sulih salira putra wayahipun Bapak Joko Widodo hakalian garwa dumateng Mas Gibran Raka Buming Raka wekdal sasana kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu ingkang tansah kula pundi saha kula bekteni ing wekdal punika kula pinangka putra Bajeng badhe ngaturaken saha hamakili adik-adik bilih atur panuwun ingkang sepindah kula adik-adik lan sedaya putra wayah ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ibu ingkang sampun ngulawentah wiwit tansah alit ngantos sakmenika dumugi adik kula ingkang ragil kaping kalih awit kanthi punika putra mantu saha wayah nyuwun agunging pangapunten amargi dereng saged caos piwales dumateng bapak saha ibu. Para putra namung nyuwun bapak saha ibu tansah paring tuntunan saha tulodo dumateng kula sak sederek
sumrambahipun para wayah. Kaping 3 mekaten atur panuwun saha nyuwun agunging pangapunten para putra wayah. Kula tansah nyuwun wonten ngarsanipun Allah mugi Bapak Ibu tansah pinaringan ginanjar sehat walafiat panjang yuswa saged nengani putra wayah pinaringan berkah lan barokah. Allahumma amin. Pekaten aturipun para putra wayah lumantar putra Bajeng Mas Gibran Raka Buming Raka pramila katur dumateng panjenenganipun Bapak Joko Widodo kaliyan garwa keparengan nanggapi anggenipun putra wayah matur wonten ngarsa panjenengan wonten ing rikala menika. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo anak-anak kabeh sing tak tresnani, ing wanci iki Bapak Ibu rumangsa bombong bebek rasaning ati. Bapak Ibu uga ngaturake panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala awit ing wanci iki aku lan ibumu saha anak putuku kabeh tansah ginanjar rahayu wilujeng bagas waras. Bapak Ibu bakal paring marang kowe kabeh. Kaping sepisan datan kata lumpen tansah manembah marang Gustimu supaya binergan anggonmu urip bebrayan. Kaping pindho tumrap anakku mbarep Gibran Raka Buming, kowe bisa ngayomi dadiya tulodo tumrap adi-adimu kabeh. Kosok wangsule para adi-adine kabeh kudu bekti saha ngajeni tumrap sedulur tuwa. Wa sing gati padha rukuna anggonmu pasduluran. Kaping pungkasan tumrap anak lan putuku kabeh, kowe padha bisa hanglampahi urip bebrayan agung migunani tumrap sak pepadhamu, yaiku migunani tumrap bangsa, migunani tumrap negara, migunani tumrap agamamu. Tansah mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuamu. Yo mung iki piwelinge bapak lan ibumu, muga estokno saha lakonana kanthi tememen. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun sungguhipun para putra wayah kinurmatan ketawang tumadah saking kanca-kanca isi Surakarta. Tumplak punjen. Tumplak menika ngesokaken punjen menika barang ingkang dipun punji-punji. Winastan ugi tumpak punjen utawi tumpak ponjen. Pon mekaten dompet utawi wadah arta. Tumpak punjen mujudaken tata cara. Bilih ing rikanggan menika panjenenganipun Bapak Joko Widodo kaliyan garwa mungkasi anggenipun kagungan kersa mantu awit
Saksamunipun Bagus Kaisang pangarep dawuh kaliyan Nara Erina Sofia Gudono. Boten wonten malih para putra ingkang badhe dipun entasaken. Duk jaman kino tumplak punjen mekaten upacaranipun tiyang sepuh hanyebar sedaya arta kumarincing Mas Picis Raja Brana salajengipun dipun jarah rayah dening sedaya putra wayah. Nanging wonten ing alam jumeneng dalem Sri susuhunan pakubana ingkang jumeneng kaping 9 dipun awisi kabesut kagantos kanthi dipun lebetaken kantong alit-alit. Menggah suraosipun sing gemi ngastiti lan ngati-ati anggenyo nanjake rejeki. Menggah isinipun kantong alit-alit menika ingkang tos pisan arta kumarincing Mas Picis ingkang sedaya menika minangka sangu anggenipun putra wayah nglajengaken besang bebrayan wondene wonten jangkeping upacara kacang kawak dele kawak pitutur utami tungkapipun para putra wayah sing padha rukun anggone kekadangan. Wonten ugi pon-pon piwucalipun tiyang sepuh aja padha nglirwake kesehatan lahir lan batinmu lan wos jeni minangka pratandha tebihipun sedaya agalhalus ingkang badhe hanyarusiku rubeda tumrap sedaya putra wayah. Hajang kepitata cara tumplak punjen ing mangke Bapak Ibu Joko Widodo hanyebar udik-udik. Mugi rahayu samdayanipun para putra wayah sedaya tansah hamangun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para rawuh kakung putri ing salajengipun badhe katindakaken foto tumplak punjen Bapak Ibu Joko Widodo jinajaran sedaya putra wayah badhe kapendhet gambaripun. Para rawuh kakung putri njangkepi tata cara tumplak punjen keluarga agung Bapak Joko Widodo kaliyan garwa ing rikalenggan menika badhe kawontenaken tata cara adat Tegalan. Menggah
ingkang kepalang hapikul ukuran bening bedalan para kadang-kadang saking isi Surakarta.